Eneng gabah ning pinggir kali, Bu Indah, muga banyak rezeki. Amin. Eneng gabah apa neh? Eneng gabah kok kecemplung sumur. Muga-muga Bu Indah tansah panjang umur. Amin. Eneng gabah tutuli pitik, Bu Indah aku njaluk duit. Amin. Amin. Bu Indah, tapi pada malam hari ini acaranya luar biasa. Luar biasa sekali. Karena apa Percil pada malam hari di sini? Karena apa? Karena ini adalah karena sudah dibayar. Apa mengerti acaranya Bu Raiki silaturahmi relawan. Karena silaturahmi relawan. Nyambung pas seduluran. Nyambung pas seduluran itu kita utamakan. Sing penting kuwi dulur. Sing diutamakan dulur sing duwe duit. Ngiling-ngilingan dulur sing duwe duit. Iya, karena itu duit itu DUIT, doa usaha iman dan takwa. Awake dhewe kudu ndongakne, iman kudu kecekel, usaha piye takwane awake dhewe kudu dijaga. Betul sekali. Ini nanti malam ada wayang kulit. Ada wayang kulit, kulit kacang. Ya, wayang kulit. Wayang kulit. Sebelum wayang kulit acaranya campur sari guyon maton. Saya awake dhewe ada saka Jawa Timur. Betul. Ketemu dulur-dulur silaturahmi dengan saudara-saudara kita yang ada di Jawa Tengah. Jawa Tengah. Alhamdulillah kita lihat ibu-ibunya cantik-cantik, yang depan udung coklat, wah towek sing coklat ya. Towek ya. Tapi yang belakang masih muda. Lah iya. Tapi nggak apa-apa, yang tua itu malah utama menurut saya. Utama sing nom-nom ketok isih ayu-ayu, sing tuwek-tuwek nyaprut-nyaprut. Lah sing nom saiki ketara seger. 15 tahun 20 tahun kas. Ku ya padha karo sing tuwek-tuwek padha ae karo rumah sakit. Kita bor pada malam hari ini supaya awet muda. Nadane sing enak aja nganti ngisi-ngisini. Oke, ya. Apa? Omplong. Ya omplong. Aku mau kok anu apa ki ning kuwi lho Simpang 5. Nyapa? Mau mangan sego mruwet iki. Sego apa to, Le? Sego liwet. Nyapa kok sego mluwet? Sego liwet enak. Aku terus tapi ras do mangan aku mau. Lah nyapa kok ana sego gandul. Wah, lha kuwi segone teng gandul mangane piye aku lho. Sego gandul maksudnya iku nasi, bumbu gandul. Lah iya, bumbune sing gandul. Oh, bumbune digandulne ngono. Berarti awake dhewe mangane mangap ngene terus ditus-tus ngene ya. Maksudnya kuwi sego gandul kuwi sego jangan gandul ngono lho, Pak. Lah iya lho. Wah, kuwi bumbune apa jangane sing digandulne. Berarti awake dhewe kates-kates mangap ning isore ngono. Ya kuwi maksudnya bakul sego gandul kuwi to. Lah bakule kuwi sing digandul-gandulno kaya lawa. Woket bledek. Aku ki ora roh tenan kowe. Kuwi jaman biyen kuwi nak dodol nganggo grobat gemandul-gemandul nah dadine sego gandul. Alah. Lah terus bakso barang. Bakso Jawa apa? Tengah bakso asli Pati. Kowe ora nggawe wak blas to, Le? Masih bakso ini maksudnya kuwi ya bakso sapi, bakso daging. Ngawur wong tulisane asli Pati ora nek daginge kok. Kuwi asline bakso daging ya, Pak. Lho, bakule maksudnya bakule kuwi teko Pati ngono lho. Lah, menungso iso Pati kuwi saiki. Kok kowe. Maksudnya bakule kuwi saka Pati ngono lho. Iya, Pati ki apa? Pati ora ya sing digiling kuwi dadi Pati kuwi dadi. Ngene lho, omahe bakule kuwi Pati. Lah, lho ora dirubung semut. Lah kok iso? Mati kok Pati. Maksudnya bakule asale saka Pati. Lah iya bakule lemek ngene ra nek blunge blas. Omahe bakule saka Pati. Nah, ya dirubung semut. Pi bakso Pati. Ya wis untalen dhewe. Nesu ditekoki kacan. Mau ditekoki Mas kok nesu. Maksudnya bakso asli Pati kuwi baksone asli kota Pati. Nah, kota Pati kotane teko Pati. Lha sak nembane kutha teko Pati. Nembang sing apik aja nganti ngisi. Woket malah. Awake dhewe ning kene ado-ado le. Nembang sing apik aja nganti ngisi-ngisi. Dari Jawa Timur. Ke H. Dua O ada? Enggak ada. Hula hulu. Coba nyanyi sing enak le. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyanyi le, nyanyi. Lah yo nyanyi. Lah kok anu nyanyi. Tapi kita sebagai santri melakukan apapun harus diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben urip saya barokah, selamat donya akhirat. Jamaah rahimakumullah. Sik kuwi guse, kuwi abae kae kowe nyampung kebiayaan. Lah awake dhewe iki menghibur tok. Kene iki ndonga sik. Ben selamat donya akhirat. Iya, siap. Sele Le. Bir. Le tak omongi. Iya kan? Rene tak omongi. Nyapa?
Kowe iki tak kon nyanyi kok iso kaya ngono ki mangsamu. Lah iki yo nyanyi. Kaya sing nek TikTok lho, Pak. Sele sekop. Selendang biru. Lah iso nyanyi dhewe nyapa ora nyanyi? Aku kok kon awakmu tak. Lah awakmu iso nyanyi kok iso ngongkon-ngongkon kancane. Aku kowe sing nyanyi kok aku terus neruske. Tenan ora? Ya. Engko gak. Kaya winganane aku bukan mlebu sik, awakmu gak sida mlebu. Lha nyapa mlebu? Salahe lemu. Duh. Apa kowe yang lemu? Suara wedok, engko suara lanang, suara wedok. Sunane panitia. Ya, suara khusus wedok. spesial Jawa Tengah. Khususnya Semarang. Ndi, belum menjengmu ndi? Iki lho. Ndi. Ngene-ngene iki lho. Lah aku dikeploki lho, Pak. Ora usah dikeploki malah kaya doro bocah kok. Ya wis tak mabur. Lah dikeploki kaya penyanyi geliga kae lho. Aduh, balsem caplang kok iso geliga. Penyanyi lah kaya geliga. Ayo, nadane lanang sik ben roh. Selendang biru ora bakal balik ning tanganku. Rene to, karepku ki awakmu ki tak cekel gulu menjengmu lah ora ketok akhire ora ketok piye iki mau cekek berarti nek adimu mati. Ora. Berarti iso ya karena aku lanange kowe wedoke ya. Oh, bisa. Ayo coba. Minta lagu apa? Dangdut. Oke. Tak kasih dangdut. Ya, kowe wedoke ya. Oke. Bila kamu di sisiku hati rasa kayak bisa naik ngono lho. Aku mengikuti awakmu lho ben sepel ngene. Ya tapi kayak bisa naik rasa lah hatimu ping telu lho bisa naik Sadu kowe nembang sing enak. Mbak apa? Duet ya. Oke. Duet sama siapa? Ini artis selanjutnya ya. Oke. Sepotan aja. Yuk, sepotan. lagi. Mbak Man jenenge Man. Mbak Man. Loh, Mbak kok Man? Loh, Man namanya Man. Oke lek Man. Yo. Selanjutnya langsung kita tampilkan satu artisnya dari Jawa Timur, spesial buat panjenengan semuanya. Semarang, Jawa Tengah. Bergoyang ada Mbak Man. Mantap. Ponidi, Rena. Lo kok Ponidi lho? Jenenge asline Ponidi. Di Rena di. Panggung kene lho. Wayange engko. Gendong. Mati. Gendongan janset le. Ayo niat. Gendong. Ayo. Aduh, angel jamoman. Ponidi Rena di. Jaluk digendong barang nyusahke wong. Nah, nyusahne wong. Ayo. Rumah saku. Iya. Jaluk awakmu lho ora. Nah aku gak gelem lho iki. Cah. Ate kok kene jaluk. Lah iya. Wong kira rumah saku ora dingenekne iki ora anu. Mohon maaf para penonton. Ini minta digendong. Masalah. Ya, Pak. Masalahnya katokmu lho. Kolormu. Wong wedok kolormu. Masuk kolor bal-balan kuwi lho. Aduh lah kok cenone Manchester City. Anu Mas. Sing njaluk gendong ki aku lho, iso aku gendong kowe iki piye to jane? Lah kowe aku meneng lah kok mundur-mundur aku ya mangkring. Pak suarane sapa to, Pak? Suarane sapa to, Mas? Ya ampun. Ara ora jenenge iki sapa? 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 Mr. Man. Mantel sepeda motor. Leman Manohara. Nah, kuwi lho, Mas. Artis asli dari Jawa Timur. Lah, Ya. Manohara ki nggon util mendhuwur ngisor mano engko. berarti mugruk. Ini ya.
Duk Manohara. Iya, Mas. Ini kan acaranya silaturahmi. Sama tadi kan udah salaman dengan beliau-beliau tadi. izin. Udah ketemu apa belum sama Bunda Indah? Belum. Oh, nanti ya. Iya, habis ini. Tolong bilang makasih dong. Terima kasih Ibu Indah. Kok makasih kuwi apa wis diwenehi? Turo. Yongko maksudnya ko. Iya. Syukur. Jiwa premane metu syukur. Padha lanange, Mas. Lho. Gelut apa piye? Dandanmu ki wedok. Ya. Guyune lho kaya Nembang. Aja nganti Mas ngisi. lerekno benakno sik. Benakno masa wong wedok ngene iki benakno lerekno. Iki apa geleme karo awakmu lho, karo aku moh lho. Kimochi. Apa kowe? Kok jare kon benane bahasa dibenane ora lambemu. Lah iya Nyapa kok tak njaluk? benakno. Iku. Iki apa to? Masa iki dodol kowe moci. Basa Jepang, Mas. Awake dhewe iki menajan ta uripe nang Indonesia tapi kudu iso basa luar. Gitu loh. Dadi iso basa luar. Nah, iki apa nih di live streaming. Dadi wong Jepang ki ben rumangsa bangga. Oh, tibake wong Indonesia ki pinter-pinter iso basa Jepang. Umpamane awakmu karo iki gelem ora? Hah? Gelem ora? Apa ora gelem? Oh ya aku ayu kaya ngene lho. Tekono ibu-ibu karo bapak-bapak ke lho. Manohara ayu napa elek? Lho, rungokno. Sae napa awon? Lah sae nanti bidalken. Sae napa sae? Monggo bidalke mawon saiki. Mas. Aja sik ngenteni dulure kok Kalimantan. Ada kesuwen. Ayo. Benane sik. Kowe iki rene kita kok nyanyi. Iya benane sik to. Enggak anu. Ndas. Bismillahirrahmanirrahim. Piye to? Wis get-geti wong. Piye to? Aja get-geti wong lho kok rumah saku dibenani tenanan. Kimochi. Kok tak antem slop tenan kowe kok malan kok rumah saku kimocak. Lah piye? Kok rumah saku wis kowe iki nembang kowe iki nek kira tak nembang kok. Benane sik to ngene lho menengo. Lah aku kok angel men sesuk disuwek. Wangel ram. Kok aku ngono kuwi benane to iki lerekane ngene lho. Angel men sesuk ganten koran lho. Dibong ben penak sak menungsone. Ora iso ngene lho, Mas kok. Aku angel men kok rumangsaku. Piye to iki benane wis. Iki lho mikmu sembok kene ngenekan. Lah iki multifungsi kok. Mangsamu lho kula sampe nembang ya lintang asmara ya. Iya. Kowe sing wedoke, Iya, Mas. kowe dadi lanange. Aku lanang. Oh, kowe cethuk to, cethuk dek. Wedoke gayane rono, madhep rono dek. Engko cekel ngene le. Sekop. Iki lho nyapo sekop-sekop barang iki. Lah saiki usome sekop-sekop. Ora nggih kuwi. Bu Indah njaluk sekop-sekop. Saiki wis ora usum sekop nganggone pacul. Ya le, iling-ilingan. Pacul, Kan iki madhep pacul. rono to. Dek iki gak gelem dadi. Wong ayu, kita jual mahal. Lah, mari kowe tak kei kunci le iki le, terus terak ndase bres. Oke. Iki ya aja jajan. diwenehi kunci. Iki aja jajan. Tak demek kongguri gak gelem. Iki langsung aku rono njimo kunci terus tak terak. Ora. Nadane coba. Ayo, lintang asmara ya. Ya. Suarane sing penak tenan ya. Nul, Jainul. Ya. Pak Jainul lho. Asline jenenge Jainul. Manohara. KTP-ne mau aku ro ning mlebune hotel Manohara mana tak delok hotel. Ahmad Jainul. Asline. Iki mesti lo nyapa to ngono ki nek gak ngono iki nyapa? Lah KTP-mu tenan Ahmad Jainul jenenge. Wong aku ki ayune kaya ngene kok Jainul. Lara atiku mbok kaya lara, atiku lara. Atiku lara. Atiku kene. Beda, Mas. Iya. Nek lanang asli ki atine ning kene. Ya, Iki blorot. blaret. Mudun. Masa ati yo blor. Iki sak rempelone kok, Mas. Ususe melu ora. Melu dua. Wong ayu tresna Masuk. Lho. kinarya. Sik. Kowe iso tenan apa ora? Ora Iso. Hanting kempos iku malah. Banteng dhewe. Maksudnya ngene lho. Ngene lho, kowe iki pertamane gak gelem sih. Dadi mau dicekel. Oh ngono. Oh ya ganggu aja. Ceritane jual mahal mari ngono bahasa iki kowe nggih aji-aji. Aji-aji dikene mak blek kowe agek gelem. Nah, contohna sik to contohna sik. Nadane. Ya contohne sik. Wong ayu tresna mungkin arya tamba. Lah kok malah
iki wedoke. Wong ayu tresna mungkin naryotom. Lah kok pantes iki nek dadi ae. Ayo kene. Aku lanang kok iso. Oh iya, lali. Ya. Gua agek terus tak sawerdek kowe agek gelem. Oh ngono. Enggak sawat nganggo duit. Iki lho, aji-aji. Wong ayu tresna kinarya tamba susah salah tenku syukur Jainul ape ceblok syukur Woneni tukang son syukur. kowe langsung tak blek ngene lho aku tidak mau sama kamu kowe tak antem jelek nek agek gelem Lah nek ndang mbok antem Ayo. tak antem dhewe kowe engko. ya sabar Ayo galak. wong ayu tresna mungkin narya tanpa susah jroning batenku ya Sekop. Cuma sekop. ngono ya lagune ngono ya Iki ben gelem tenanan jane aja nganggo kembang, aja nganggo kertas, Pak. Apa? Langsung nganggo iya, Pak. apa le wong ayu tuwah Lah kowe ya tak antem iki. ngawur Iya. sebelum kita joget-joget sama ibu-ibu yang di Ibu-ibunya depan, di depan. kita tampilkan dulu artis selanjutnya yang Masih kita ada nanti satu. bisa Ada artis terkenal lagi, iya, Mas. Kolaborasi lagi. kolaborasi Ayo, lagi pinggir, yuk sepotong aja bareng-bareng artis Ngomong apa kowe? Tepuk tangannya mana dong? Yuk, kita tapui bareng-bareng coy. Piye to artis kondang kok ditapuki iki lho? Kita tepuki. Iya anu men sak senti karo aku. Sentimen. Sentimen. Lah kono Ayo, Cece. manuharae mbok siarne aku metu mbok tapuki. Ndak adek, Maka kalau tepuk Manohara tangan kan dulu. aku sering ketemu. Kalau kamu kan jarang. Lah sing kebangetan iki yo panitia to, Mas. Lah, kok Lah, iso? wis ngerti nek acara iki anu tasyakuran relawan silaturahmi. Iya. Sepanduk ning ngarep gede. Ah. Enek wayang kulit. Ah, Ki Sekak Kuncoro. sekak sopo? Apa to kok sekak? Sekak Catur. Lah iya kuwi catur lah sekak to. Oh iya Iya, bener bener, Ki Pak. catur pinggire Jani, guyon maton, cak percil CS enek fotomu. Fotone gede. Fotone selentem, fotone Manuhara. Iya. Lah aku sepanduke ra sedeng. Akhirnya fotoku dipasang ning pinggir cagak telepon. Lho, terus tulisannya apa? Lah ngisore tulisane menerima sedot WC. Ora. Aku lah yo isin to Mas dadi. Beda, aku duduk awakmu nomornya padha karo nggonmu tapi beda. Agak maju, Dek. Iya Mas. Tak kenal maka tak kampleng. sayang. Menyapa warga masyarakat Semarang. Semarang. Mbok ngene-ngene iki aku jebolan ke Semarang. Mas. Semarang endi Mbak Yu? Sunan Kuning. Alah. Nyapa biaya tekan Sunan Kuning. Aku ki padha karo iki Yo seangkatan. iki seangkatan. Aku yo nang Sunan Kuning padha. Tapi alhamdulillah Hah? Semarang sekarang sudah bersih dari yang namanya lokalisasi. Tenan, Mas. Alhamdulillah. Tepuk tangannya mana? Alhamdulillah. Mergo saiki wis pindah online. Ngamu ku lho. Aman yo nek online awake dhewe ya. Aman. Wis ada. Agak Orang maju. Iya Mas. Namanya siapa? Iya. Perkenalkan nama saya Nyiliti. Kok nyiliti? Kok nyiliti gitu? Nyiliti sinten? Nyiliti Pak Sudarsono. Seneni bojone. Pak, aku nyiliti. Nyiliti. Kalau ini berarti Manohara Iya. Manohara. Nyi Manohara. Kamu aslinya namanya. Liti, Nyi. jadi panggilannya Nyiliti. Oh, adik kesini tadi jam berapa toh? Tadi saya sudah 1 bulan yang lalu kok Mas kesini Mas. Nganu saking Lah prepare. carane iki saiki ora saulan kepungkur Persiapan. Toto-toto iki ben masyarakat kene seneng. Nah. Lah sing masang terop iki sapa? Sampean. Awakmu. Yo tukang to Mas. Rumah saku nak sing menawa. genah.
Coba kamu Iya Ibu, terima kasih menghibur. untuk Bu Indah Mawarni Ya, yang Mawarni. sudah menghadirkan kita di Semarang. Semarang. Jauh-jauh dari Jawa Timur, Mas. Iya. Memperkenalkan Guyon Maton dan Cak Percil CS. Semarang. Juga ada Mbak Manuhara. Semarang kali ini banjir. Arepnya apa? Ojo Semelang, rasa dipikir. Oh alah, gue yo pinter lho. Iya, Jan. iya, toh. Pari-parian berarti iso. Apal toh, Mas? Semarang kali ini budek. Wis rasa disayang mergo wong. Iya, iya. Pinter, termasuk lho, pinter Jan. awakmu ya. Berarti paham ya anak Paham, apa-apa. toh, Bawa Mas. ning ngene iki ndongane dulur-dulur sing ada di depan. Semarang. Eneng kacang ning pinggir sumur, Mas iki. Warga masyarakat Semarang muga-muga panjang umur. Allahumma. Amin. Eneng kacang ning pinggir kali. Warga masyarakat Semarang muga-muga pikantuk rezeki. Allahumma. Amin. Enek kacang warnane ireng. Wong wedok sak Semarang ayo meteng bareng Allahumma. Gila ngomong apa. Ya aja ngono ta kok ya. Masa meteng Ya Maksudnya beda. sing rong meteng kita kon meteng. Iki lho. Awakmu lho kok ngenane iso klip-klip ya Mbak ora setrum sirahe. Apik yo Mas, yo ndase iso mekan. Iki jenenge presiden mandiri yang ngene iki to, Mas. Kok mandiri? Jagani nek jensete mati. Aku ketok mencorong. Jajal patenono Mas, lampune jajal Mas. Lah blackout berarti lah blackout awakmu iso. Ketok dhewe to, Mas. Masa? Oh, lah kae lho anu Mbak Liti ketok mencorong klip-klip ngono iku to, Mas. Oh, berarti memang kamu Menyang di setting kayak gini, konsep Mas. seperti ini emang kamu Konsep, bisa. ya. Ora kesetrum dase ya, Pak. Ora, nembang ya, Dok. Nembang. Sinden apa? nyangke ngaki yo iki Mas. Ya ora. Aki apa to? Lah piye? Lah kowe nganggone apa murupe kowe? Iki utek wis tak ganti baterai. Nembang ya, Mbak. Nembang, Mas. Mau Mbak Manuhara. Sudah nembang. Duet Lintang Asmoro sama Oke. nembang apa, Dok? Nembang yang anu minta apa, Mas? Yang viral Lagu-lagu yang masa kini apa masa lalu? masa Iki asli lalu, masa iki kini. asli sinden klasik Mas. Ya. Klasik sembarang ki iso. Masa kini iso modern. Bisa iso. dong, Mas. Nadane apa? Nadanya minta G Kalah, G kalah, G. kalau nadane ning kono kalah. Di. Kayak Lah yang ini lah bisa lho lho. Iya. Malah munyer kok yo munyer. Anak Betawi Ketinggalan sepur. zaman Pas nyegat sepur iki. zaman Katenyi. Dari Sabang sampai Merauke, dari gunung sampai ke laut, Indonesia tanah airku. Bu Indah mana sangku. Iki yo ada kok Semarang kok ngemis. Wis Indah semangat ngaku. Aja ngono to. Bu Indah idolaku. Tepuk tangan. Berarti lah nembang iso ya. Ya iso to. Nembang oke ya. Rek, ayo rek. Rek kok rek. Aku nek nyeloki rek kok. Delok kira iki. Iki lho delon. Delon lagu ya. Iya. Gila delon. Sitok ya. Rek ayo rek. Penak lah, aku pindho. Rek, ayo rek. Iso. Aku Iya, ping iso. telu. Jajal. Ayo. Rek ayo rek. Asik asik asik. Ayo ping 100. 100. Mas, piro? 100. Lah kowe mung 1, 2, 3 aku 100 lho, Mas. Lah kowe dawa masalahe. 100. Ya iya to, batur ndek kok. Ya tak turuti nek 100. Tenan lo ya. Rek, ayo rek. Lagi 30 lho Mas. Menika anu contoh sinden badhe kenging stroke. Sinden kok stroke Mas aku. Lho rambutmu iso kaya Rambutnya kok iso lho. Piye to iki? Ucul lah. Masa Anu, ndase ucul Mas. dibenane kok. Kowe iki kebangetan tenan kok. Lah dibenane angel kok. Kene iki dandane ning salon pas. Salon to. Ayo ning salon duite pas iki ya salon pas. Angel men to. Tenan lho benakne kok iso rumangsaku kok iso. Oh sinden kok ndase mbok cepote iki rumahmu. Kebangetan kowe iki. kudune. Sombene aja nganggo ndas iki. Nganggo ndas Iya, iki. digenti ndas truk ngono lho. keweden. Daster dani yo telolor. Angel kok. Alah iso tanggae. Enak. Ayo nyanyi. Masa aku brundul. Wis kene wis. Ayo lagu deh. Jane yo ganteng lho Raja. ya jane. Asline. Sing anu keras Mas. Keras, keras. Oke.
Karena tadi udah campur sari kamu yang pop. Nah, Oke. yang pop. Khusus yang pop. Khusus. Kan ki suasanane koyo konser. Yuk, Oke. yuk. Lagunya apa judulnya? Lagunya apa? Yo lagune Raji to, Mas. Raja. Raja kok Raji iki lho. Raja iki bapake jenenge Raji. Lah ngawur duduk raja. Iki bakul pentol. Jarene sindian kondang, Mas. Apa? Lah, kalung iso dipeniteni to. Iki peniti saka Mas lho. Masa Apa sing tak gawe iki Mas? Ali-ali ngerti? Mas. Kalung. Mas. Anting-anting. Mas. Iki Mas. Bayak. Mas. Mas Yono sing gawe. Oh ya Mas Yono. Yo, Mas. Yo Mas. Ayo. Lu judulnya apa, Kakak? Sinder. Kok sinder? Ora mandor to. Lagune Cinderella. Raja. Cinderella. Lah iya kuwi. Iya oke. Yuk. Kok sinder tok. Siap Mas. Musik. Yen kok sok. Sesuk aja. Makane aja numpak Kowe nyapa to? Masalah numpak bis restu bareng lho. Lah iya. Kok iso numpak truk barang iki mulo nyapa? Aku Mbak Sinar Mandiri. Ora ase akhire masuk angin Mas. Ora ngono parah. Nyapa? Kok kok nyanyi kok wau. Ciri khas raja. Ciri kasih raja iku nyapa kok Lah iya. Ki gak pas muta to Mas. Ora ya? iso ora? Kurang Oke. ditekan. Rata ngeten. Penekanane. Nek Tekan lagi. Tekan lagi. Sitok gas. Ora enek toilet terdekat to Mas. Kon tekan tok. Ada sebuah cerita wayang Ramayana. Lah, iki. Teko wayang ramanyane wi lho kleru dul. Lah iya. Anoman si kedek putih, Lah Cinderella kok teko Anoman barang iki nyapa? Cinderella koncone Anoman. Lah mosok ora oleh Anoman dolan. Ada sebuah cerita tentang darah jelita. Nyapa lah asline. Tentang wayang Ramayana. Iki beda Mas. Iki mainin Jawa Tengah.